Sugeng dalu genduk Umi Hafifah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nah, sebagai orang Jawa yang ngerti etika dan sopan santun, saurunge nembang ora ketang sak propirane sampean kudu hormat sik. Kula nuwun karo piyayi para pepunden ingkang lenggah ana ing Surabaya kene. Ayo, Yo. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun wilujeng dalu. Saderengipun kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Panjenengan sedaya sampun kersa nresnani Pak Dalang kalih rencang-rencang Madangkara. Iya. Ayo omongane apik iki ya terus Ben. Ayo jarno ayo. Mugi-mugu Ya ta, kowe iki lek omong menit ing pecotot ngono kuwi lho, ning malah aku seneng aku. Ayo wis Ben. Mugi-mugi anggenipun panjenengan sedaya sami kersa nresnani kalian wungon mirsani wayang dalu punika. Mugi-mugi panjenengan pikantuk leliru ingkang tambah berkah lan barokah, Pak, Bu. Amin. Ha iki aturna apa anane kuwi para penggemar Umi Mania sing padha dikira aku njutak sampeyan ngukum sampeyan ra tau kon nembang kuwi terangno sing bener piye aku tau ora nyeneni awakmu. Kagem fans kula nggih. Wah iya, jan gleleng teh. Kagem Umi Mania mboten Pak Yoyok menika mboten nate ndukani kula mboten nate. Mboten nate ngeskors nggih mboten nate. Nggih namung situasi. Amargi sok-sok niku setiap daerah niku nek wayangan kadang enten napa niku acarane sing kathah ngoten niku. Ana bintang tamune. Nggih, enten bintang tamune sing kathah ngoten niku dadose kripik gedang, kripik telo. Apa kuwi? Sekali merdeka tetap merdeka. Kamu teh. Sithik edang waton rata lho merdeka iya. Ngono kuwi. Dadi intine lek aku ora tau nyeneni. Mboten nate. Ora tau ngukum to? Mboten nate. Ora tau getak ora nate to? Mboten. Mergo yen aku pas anyel karo kowe ora nyeneni, ora getak, ora ngukum ning langsung tak potong bayaramu ngono. Itu jelas ngono. Nggih. Iya. Gandeng sampean wis kondang sebagai Ratu Podang Kuning. Nadianto wis kerep muni nduk ning jenenge katresnan iki pancen ya kudu disembadani dipinangkani sampeyan nembangose ya. Nggih. Nggih, aturna marang kabeh sutresna budaya nggih tamba kangen mergo wis 2 tahun setengah ki para warga masyarakat Surabaya pecinta wayang yang hadir pada malam hari ini sudah rindu, sudah kangen karo pagelaran wayang secara langsung. Wah iya. Ya semoga-moga kena kanggo srana panglipuring penggalih. Iya. Yo dibawani sik, Ya. Nadyan wujud temong peksi. Iya critane bab kewan ya. Wujude mung apa, Peksi, Pak. Peksi iki apa? Manuk. Wah, wis. Saiki wis ngerti manuk barang. Ah iya, kemajuan wong wis kuliah kok. Iya, Terus? Halus manis nangsa la
aja lali ngaturke salam hormat sungkem karo eyangmu Mbah Sukron karo Mbah Suci Katiningsih ya kepareng rawuh. Nggih. Ya matur nuwun. Pundi Mbah Sukron? Pak. Mbah Sukron ana wisan mending ngerti wisan. Karo sampean omong ngono mending mirengke kok. Sugeng dalu, wilujeng dalu dumateng Mbah Sukron kalian Ibu Suci. Matur nuwun ingkang tanpa upami panjenengan kala wau sampun masakne kula. Lah ngapa kowe? Masakne kula, Pak. Oh, masakne. Oh iya, ngerti lek awakmu kaliren. Ha iya. Mergo mau neng kampus, Nduk. Ha iya lagi pengenalan karo siswa baru. Dhewe langsung tak cabut jam 11 gawe rene. Teko kene jam 4. Ket isu urung mangan. Ha iya. Dikeroki nganti wabang ya tetep ora iso mari wong luwe kok. Ha iya. Nek bareng teko kene wis wareg. Wis diopeni karo Mbah Suci. Ha iya. Yo diaturake, Nduk. Podang kuning. Ini adalah lagu doa untuk KBS. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga keluarga besar KBS Surabaya bisa terbang menuju zaman keemasan. Ya. Ratu Podang Kuning Umi Hafifah. Dados.
kasih. Wah, iya. Gayeng, Mak. Luar biasa. Pancen sing jenenge Waranggana saiki di dalam pertunjukan wayang adalah hal yang penting. Wah iya. Mula ya kanca-kanca Waranggana ki selalu mendapat perhatian yang istimewa. Ya, sok-sok piyai nanggak wayang ki ora pati ya menggalih nglakone apa. Iki mengko wejangane isine piye, pesan morale piye ora. Ning sindene pira, ayu apa ora saiki. Ya, mula ya rekake ya seragame barang iki ya digawe apik, digawe padha ya ngangge lendang. Ha iya, Terus racake yen biyen iki sinden loro telu wis pantes. Lah saiki 6 wae ketok sepi, Nduk. Ha iya, Mulai dijejer cantik tenan. Wah iki paling akeh iki rekor bengi iki. Lah wingi ora semene kian lho. Iki pira iki? 0, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ya. 9. 8. Wah, lah kae lihat tak hitung loro kae. 8. Hasta Brata kepemimpinan. Ya, cantik kabeh. Ayu-ayu kabeh ora enek sing guak. Lah gandeng sinden menjadi pusat perhatian. Sak bisa-bisa aja mung pinter nembang, ning uga pinter berbahasa. Yo, saiki spontanitas ndongake KBS menggunakan pantun manut karo kecerdasane dewi-dewi. Janji ora iso, kok ora apik salah siji apa loro, engko tak titeni men ora entuk ingon, Nduk. Ayo. Kowe piye carane sewengi kaliren? Ayo. Dari yang paling pinggir Mbak Lia Sundari. Ayo, coba. KBS piye? Ayo, pantune. Ciro lu. Pergi ke kebun memetik buah pepaya. Cakep. Lho sik iki penontonnya kudu kompak iki. Dadi yen rampung langsung jenengan cakep. Ngoten. Siap nggih? Nah, kudu kompak. Baleni Mbak Lia, yuk. Pergi ke kebun memetik buah pepaya. Cakep. Terus? Buah pepaya dibelah 2. Selamat ulang tahun Kebun Binatang Surabaya. Semoga tetap jaya dan mendunia. Amin. Nah, ya. Nah, ngono iki jenenge cerdas. Cakep terus kari dhewe. Amin. Ayo. Kuwi lek dongane apik. Ayo. Lek dongane elek ya aja diamini. Ayo. Elok tenan Mbak Lia, cerdas. Spontan kok do pinter-pinter sinden saiki. Wah, kan. Terus selanjutnya Mbak Trihastuti Retnowati. Mana pantunnya? Ayo. Ada orang ganteng melirik saya. Waduh. Urung-urung wis GR wi. Wah. Ya enggak apa-apa, pede kan. Ah iya, pede, bener. Baleni ya, Pak ya? Oh, boleh. Ada orang ganteng melirik saya. Cakep. Saya bertanya, "Oh, ada apa ya?" Waduh, iya. Semoga keluarga besar KBS Surabaya tetap sehat selalu, sukses dan terus jaya mendunia. Amin. Ayo liyane ndredeg iki kok nganti elek. Wah, iki. Loro wis sampe kabeh saiki. Ya, ibu negara. Ayo. Awas nganti elek dhewe, aja takon dosa, sesuk ora tak paringi. Ayo. Aja ngono ah. Ayo. Yo, Cik, lu. Panas-panas, minumlah es. Waduh. Terus Pergi ke laut untuk berenang. cakep. Jangan lupa datang ke KBS agar keluarga berhati senang. Amin. Wes lolos telu. Ayo liyane saya ndredeg iki. Ayo aja mung nembang tok karo joget iki adu kecerdasan iki. Apa-apa serba cepat saiki kudu tepat, akurat. Ayo coba akurat. Ayo iki ngetes. Ayo yo. Terus iki Mbak Wanda. Ayo Wanda, coba kaya apa? Ayo. Kembang menur, kembangin nongko. Waduh medhok iki. Ora apa-apa Jawa oleh watone apik. Terus Wayah awan, mangan lawuh pepes. heeh. Aja lali dulur padha elinga.
Ayo padha dolan ning KBS. Wah, elok iki. Ayo wis perkara pepes iso dolan rene, Nduk. Ayo, jos Wanda. Ayo iki Okva tadi menjadi sinden tidak hanya modal cantik saja. Ayo. Mesam-mesem ngono apa kudu pinter. Ayo. Ayo lek goblok. Ayo. Lagi pinter kita jamin lek iki mesti apik kok. Ayo. Yo, Pak. Ana sinden ning kebun binatang. Waduh, iki sinden kok kethek kuwi. Terus Nyanyi-nyanyi karo makani boyo. wah, apik. Cakepe ra enek. Oh iya, Cakep. Cakep. Terus Oh, maleni. baleni yo ngono njaluk cakep. Ya wis. Baleni ra apa-apa, yo. Ana sinden ning kebun binatang. Cakep. Nyanyi-nyanyi karo makani boyo. Sing wayangan ra dikancani ayang. Ati-ati dipangan boyo. Waduh. Ayo, lek sinden sing mangan ya buaya darat ora. Ayo. Wah, iki Mbak Dian iki mesti kena apik dhewe lek iki. Ayo. Mbak Dian Munasira. Ayo, 1 2 3. Saya 2 kali boleh pantunnya, Pak. Hah? 2. Takon karo sing mirsani ya karen. Angsal nggih, Pak, Bu. Nggih. Nah, pancen nang omah senengmu ya mindhu kok. Ayo. Yo. Saya mikir saya, Pak. Dede nang ngisor wit gayam. Cakep. Happy birthday untuk KBS yang ke-106. Wah, ya. Satu lagi ya. Ya. Macan gajah, burung buaya, Terus monyet kijang, zebra tengu. lah kuwi kaya katut ngono lho, tengu barang. Terus piye kuwi? Semoga berkah dan selalu jaya dan semakin kondang untuk Surabaya Zoo. Wah, elok iki. Makasih. Ya, terima kasih Zu. Ayo, Mbak Dian Muna Ziroh. Ayo. Yo, selanjutnya iki Diajeng Chandra Mulya Tuban. Ayo. Ci Rolu, cakep. Ayo. Derek. Urung, yo. Si Utun dimakan buaya. Cakep. Buaya darat tidak punya gigi. Iya. Terus Selamat ulang tahun Kebun Binatang Surabaya. Tempat wisata dan juga edukasi. wah. Lho pancen ya apa jenenge calon sarjana kok. Ayo melok. Ayo ayo. Iki aku apik dhewe. Ayo. Ada buaya makan serikaya. Yo bene to. Lah yo buaya nyocokne kok. Ora apa-apa. Sae buayane wis tobat ra mangan daging kok. Ayo. Jadi serikaya. Ayo. Ada buaya makan serikaya. Heeh. Kebun binatang Surabaya membudaya. Wah, iya. Buktine membudaya apa? Nanggap wayang. Wah, iya, pinter. Terima kasih untuk Srikaya. Ayo. Elok. Terima kasih sinden cerdas pinter kabeh. Yo. Yo ngaturi bintang tamu Cak Tawar karo Cak Kuprit. Gandeng iki sowan ning Surabaya tetep menghormati kasanah budaya Jawa Timur khususnya Surabaya. Dikurmati nganggo apa? Jula-juli. Ya iki men disiapke karo Cak Bagus sing ngasta Kendang Jawa Timuran. Cak Bagus menika asli saking Malang ning sakmenika sampun dados dosen wonten ISI Surakarta jurusan pedalangan. Klebet ingkang ngasta Gender menika ugi dosen pedalangan. Wah, dosen nom-noman akeh sing nyengkuyung. Tenan. Ya, monggo diaturi rumiyin. Ayo, Mas Bagus. Ya, engko bablas ki ngitung. Dados.
Cimat urip piye. Cek cek. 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 Aja duwe mantu tukang ngeson lho kon lho. Balak-balik cek dicoba. Anakmu kan dirapi-rapi dicoba terus. Ya. Tuku kayu-kayune nangka. Goreng cecek no ndukur wajan. Duwe bojo ayu bendina dilirik tangga. Enak bojo elek tangga gak doyan. Tapi bojomu pancen nemen eleke. Iya. Iya. Ayo. Ana dedek gawe bediang bojo ndablek jepit nolawang. Pinara ingkang skejo amirsani pagelaran rengget purwa. Kebon binatang Surabaya wis 106 umure, mula bengi iki rame merga ulang pagelaran wayang kulit iku hiburane Ki Cahya Kuntadi Layoda Kebon binatang Surabaya manggono tengah kutha cocok kanggo rekreasi anak kelo warga pengembangan perlindungan hewan iku sing diutamakno ukonto ngedukasi anak putu kita. ya. Awas. Kena-kenae Nyambut gawe warga ana eleke. pokok gak pek pinek karo kancane. Sing penting ana asile. Mula aku saiki dodol pecel lele. Dodol pecel lele jare gak ana batine. Tak hitung-hitung akeh rugine. Mula saranku ternak ae. Aku gawe blumbang ombo tur gedhe. Gawe blumbang lah sing gedhe. Tak cepuri bebet iwak lele. Iku oleh 3 wulan mesti wis gedhe-gedhe. Aku nyemplung tak entas dhewe. Jare bojomu melok nyemplung merga seneng atine. Delok lelene wis gedhe-gedhe. Grayat-grayat diprekes jare iku lele. Aku
watu diprekes kenek kukune. Bareng kok delok wis metu getene. Boleh seminggu gak kenek tak gawe. Cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura eman-eman ayo nandur sing kena di abangan. Nyuwun tepuk tangan untuk seniman senior Surabaya. Tak kuprit cak tawar. Assalamualaikum Bujange. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bujange. Nggih, sugeng dalu cak tawar. Wilujeng dalu sedaya para pamirsa ingkang rawuh ugi ingkang mirsani wonten JTV. Nggih. Ing dalu menika. Dalu menika. Live. Nek wis ngono, awakmu iku mbok nek ngene iki aja ngene ta. Topengmu iku bukaan po. Ya apa? Topengmu cek ketok asline topengmu iku bukaan. Katarak matamu. Lah iki. Apa sih, War? Kowe ket biyen ngene raiku kok nanggep topeng. Walah kok seje. Engko nang kenek PKM iki. Kayak sapi ae kon iki. Awak dhewe mari kenek. Jane Apa? malam ini teng Malang wonten acara. Nggih ta. Nggih, tapi kula tetep ndugi teng mriki. Masalahe apa sih, War? Enggak diundang kok. Teko rono sing bayari sapa? Ya rene lho. Edan apa? Nduk kono gak ditanggap. Enggak ditanggap. Bengi iki awak dhewe syukur alhamdulillah. Heeh. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabil lasadid. Alhamdulillah bekas maling iso ngaji kaya ngene. Maling matamu kon. Aku iki weton pondok, Cuk. Wah, nyolong petek lek kuwi, lagi ngerti ya aku. Dadi kon iki weton pondok. Lho ya apa sih? Kancaku arek enem nang pondok Tebu Ireng, aku kari nok pondok Tebu Tebangan. Mula kaya sogolan kon niku. Apa kon niku? Artine apa iku, Mang? La in sakartum. Mbah. Jare sopir-sopir ngono iki. Aku sing kangen iki lho. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Sok sapa? Sok sapa? Sok sapa? Sing menikmati anugerah utawa rezeki dari Mensyukuri. Allah. Mensyukuri. Ya. Bakal dilipat ganda. Sapa sing tidak mensyukuri akan mendapat Azab. azab yang pedih dari Allah. Monggo, makane awak dhewe Masih 2 tahun setengah, 3 tahun. Celengan tek di Badok Yuna. Corona. Iya. Ya kon ya apa? Aku ya sedih nek kon ya apa? Gak repot aku. Masih kenek penggoda corona. Aku bersyukur. Aku outbound terus. Acaraku outbound. Outbound ini napa? Out keluar. Bon. Utang. Adi metu tolek utangan aku. Jenenge corona iki akeh wong sakti. Kok iso, War? Ngilang kabeh goleki kredit. Kan omah kabeh. Aku ya tenang ae. Panggung ndak bisa manggung. Akhirnya alih profesi aku dodol kerupuk. Gak apa-apa pokoke halal. Halal. Kreatif. Nyatane masih kula niki dodol kerupuk, anakku ana UNER. Hebat kuliah nang UNER. Lho, ya padha dodol kerupuk. Tapi ana kono ngono lho. Dodol kerupuk kok bangga. Iku. Tapi anakku, aku dagelan anakku tak sekolahna tingkat dadi dokter saiki. Alhamdulillah. Gak sombong. Ya gak pamer wan percaya aku. Seniman kudu ndadekno anak. Tapi tak larang anakku. Heeh. Nek dadi dokter nak ojo sampai kawin nikah karo pasienmu. Tak larang. Sebabnya Anakku dokter hewan Wah. Rabi sapi duwe putu pedet aku lan. Iya. Tapi nggih niki wange lho bocange. Pripun? Masalah kula ni madosi tawar niku bendina lho gak tau ketemu nang ndi ae. Aku wong penting anggitmu. Mari corona aku dijak nandinani keliling mengasih edukasi masyarakat pentingnya kesehatan itu bagaimana. Jarang no omahku. Mulane Kan ono fisikal dentak tong iku. Fisikal
Physical distancing lho. Jaga jarak iku lho, Brit. Kok iso ditatong? Lah apa iku? Physical distancing. Apa iku? Padha congok. Apa iku aku gak Physical distancing. Jaga jarak. Jaga jarak. Iya. Ya makane jarang nang omahku. Dintaktong iku mau ya. Lah iya. Physical dintaktong. Iki ulang tahune KBS Surabaya yang ke-106. 6. Nah, niku. Kon karo Pak Dirut iku kok akrab men to karo Pak Ono Khairul. sejarahe karo Pak Khairul Anwar iki makane akrab ambek aku. Chemistry bisa ambek aku. Waduh. Elok iki lagi ngerti Ono ya. sejarah, ono riwayat. Peristiwa ku kene, Iya. ku kebon binatang, gajah ngamuk kan ono sing ngentasno, kan ono sing ngelereh, kan ono sing sok nyidemno. Nyeluk pawang teko Thailand gak iso. Sampai teko sakmono. Terus Aku teko gajah ngamuk Pak Anwar. Pak Tawar yo napa gajah ini gampang. Ngamuk sapa kuat kuwi? iya gajah sakmono e. Aku tak parani ngene, aku muda pelas. Terus Aku kayang. Parani gajah. Meneng ae gajah dikira anake aku. Kan ono traline cilik ngono. Kok edan. Iku peristiwae kenang aku karo Pak Khairul Anwar. Dirut KBS. Wah, iya. Tepuk tangan untuk Pak Anwar. masalah kene sing diutamakno iku kaya kidungamu mang. Iya ta? Apa? Konservasi terhadap Pengembangan dan perlindungan. Perlindungan. Dikembangbiakkan. Iya. Tapi ono cacatane iki tak kritik. Apa war? Ono kewan sing gak dikembang nunggu kene. Kewan apa iku? Lonte. Sing ndi sih? Lho kon gak lonte, kewan cilik ireng iku lonte. Nek Surabaya nggonku jenenge lonte. Mangkane wong wedok nek bengi metu bengi diceluk lonte. Kewan iku metuwe bengi, gak ono kok kene. Lah gak apa gunane ngono dikembangno iku lho. Ya gawe lunti-luntian. Kembangkan iku kaya komodo yang akan datang ini lho. Oh iya, iku Komodo bagus. wis gak usah Kang ado-ado. Bajo, gak usah. Kok kene Surabaya wis ana kebon binatang. Ngono. Macan Sumatera ya. Lah niku. Lah peristiwa rame nggo alas. Kon gak tau ngrungokno perkembangannya alas kon niku. Kon niku untumu pasangan iku gawin. Tadi ngomong iku gak kecantol ngono lho. Wis mangkane tak gawe digondol kucing ya. Golek gak karuan. Terus Peristiwa nggo alas. Tarsan diusir karo kewan-kewan. padahal iku Kecilik dimong. Kewan-kewan salah kecewa karo Tarsan. Konangane pada waktu adus. Kewan kabeh buntute kan nang mburi. Tarsan kok nggo ngarep ngono kuwi. Berarti Usir. itu bangsaku. Duduk bangsaku iki. Ayo. Lah heran maneh gak dikembangno, gak rumangsa manak kok cukul. Gak rumangsa dikembangno. Kok cukul rubul sok ndi. Apa kewan? Banci. Isok manak, kok wake lho banci-banci. Lah iki manake liwat endi? Lah aku takon ngene. Lah banci kok cita-citae kepengin manak nuwun sewu. Jenenge Habib. Celukane Fitri, gak cocok belas ya. Cak Tawar apa Fit? Kula niki kepengin bobot, kepengin nglairno ngono. Arek iki gendeng. Nuwun sewu. Meteng nek nglairno. Wong nuwun sewu ya. Wong bek oleh nek bedegelen lara. Nek banci nek manak apa gak lara? Liwat endi? Wis war aja ngomong iku war. Iku lak adikmu dhewe sing ngono iku. Lah ya aku cerita adikku dhewe. Iya. Pada waktu iku dhekku kepengin dadi wedok temen. Operasi nang Singapura entek 140 yuta. Tahun piro iku? Tahun 86. Akeh. Akeh lho iku lho. Lho kon dodol karangan kok sampean. Dadi banci diketok tel dadi wedok serit pedhot dadi wedok. Muli wis wedok temen. Larangane dilanggar. Apa iku? Gak oleh adus sak wulan. Gak oleh kenek banyu. Gak oleh kena banyu sak wulan. Wis disilet dadi wedok adus sak wulan. Bareng nang jeding nang wangis prit. Lah Putri cukul maneh. Kenek banyu iku. Nek banyu cukul iku kaya cambang ngono lho. Niki wau kula sampun pepanggihan kalih pepunden kula Rama Sukron wonten. Siwanda wonten. Wah, sehat. Alhamdulillah. Amin. Ape tak laporno polisi. Lah apa sih, Pak? Nggawe lagu
nurut iki pidana lho. Apa iku lagu? Sisi demen iku luwe becik patenono lho. Iki dituntut kena lho Mbah Sukron. Kon wong iku tembangan cakepane iku ngono. Burine iku ana tutupane. Ono ya? Ana. Oh iya. Ngono. Gawe lagu apik Mbah Sukron. Sing biyen-biyen iku Mbah Nartosabdo. Hebat. Nek biyen iku kan ana tembangan nduk sekolahan diajarno tembang-tembangan to, Pak. Iya. Tapi saiki sekolahan zaman SD kan gak ono. Gak ono muatan lokal diadakan. Kayak ngene iku kayak sinom. Terus pucung barang wae. Kon niku nek watuk iku ngombe sabun gip. Nek muru ya apa kon? Ana ngene. Rujak-rujakan ngene iki. Rujak klopo, rujake para sarjana, ngono-ngono iku la ono. Dadi anak kudu nurut nang wong tuwa. Halo Bapak rujak klopo. Uripmu ben ora sengsara. Ya, pitutur to. Iya. Ya. Iki cakepane kudu diganti sing bermaksud. Iya. Rujak klopo, rujake para sarjana. Dadi anak kudu nurut nang wong tuwa. Halo Bapak rujak klopo, klopo muda. Bapak muda. Iya. Wong urip cek gak deg-degan. Apa iku? Adegan. Kelompok muda degan. Utekmu nang dipikirin cuk, jancuk. Cak, sampean iki pelawak senior masa kok muni jancuk lho. Surabaya jancuk aja dianggap elek. Jancuk ana kepanjangane. Apa? Jantan cakep, ulet dan kreatif disingkat jancuk. Wah, iya. Jadi nek kreatif iku, Jancuk. lah iki yogane Mas Cahyo iku kreatif lho. Arek jancuk kabeh iki. Lambemu. Rujak degan, rujake wong sing legan. Dadi prawan ojo seneng keluyuran. Halo Bapak degan muda. Sik muda gelem mikir. Apa iku? Cengkir. Wah. Aku cerdas. Rujak cengkir, nek bengi sregepo dikir. Ahli dikir uripe gak sakuwatir. Halo Bapak cengkir muda. Oh, apa kuwi? Sing sing dikir gelem njaluk. Kok njaluk? Bluluk. Bluluk. Kon kok iso to wareng? Mbok aku iso ae ngene. Rujak blolo aku melu apa entuk. Tengok-tengok esuk-esuk mangan gethuk. Halo Bapak blolo muda. Timbang tenguk-tenguk sapa nang langgar. Kok langgar? Manggar kembange klopo lho manggar. Wis tawur Mari ae. blolo. Tawur ae dhewe wis entek kok. Ning bener kok apik kok. Nggih to? Rujak manggar rujake kemanten anyar. Ah, entek wis. Ya entek kowe wis. Manten anyar. Ya apa iku? Senenge nek Manten anyar senenge. senenge nek mlebu kamar. Halo Bapak manggar muda. Manten anyar pancen sik lugu. Kok lugu? Wite klopo glugu iki lho. Wah, Lugu. Ya. Rujak glugu. Hop, Lah apa? wong akeh timun, bengkuang, nanas kok rujak glugu iki lho. Liyane po. Cakepane ngono, War. Iso apa gak kon lho? Iso napa gak ro lho aku. Iya. Wani kon. Apa? Ngunekno rujak glugu. Lha wani to? Ayo. Rujak glugu, rujake wong Bandar Dadu. waduh. Bandar Dadu diobrak padha melayu. Halo Bapak rujak glugu. Pangan nendang nyonyor cangkemmu. Wong glugu kok dirujak iki lho. Dirujak. Iki apa layahe sak pira? Iya. Lah ya sapiro. Oh, yakne no. Ayo. Nggih. Santeke kok ayo. Waduh. Sindene kok. Buh, galuk sing elek. Ayo iki mati lampu pet nyaut ae wis kenek oleh. Panjenengan Kyai Sepuh lho, aja sok ngono kuwi. Anu,
Kalau rumiyin kan bojone Tawar niki kan nggih pesinden to. Nggih to. Niki dalang lho. Kula nembe ngertos menika. Ngertos kula yen Cak Tawaran niku nggih namung pelawak, penghibur, pemain ludruk ngoten mawon. Boten, basicnya dulu itu dalang. Aja kon umumno, Prik, wong dalang gak payu ae kok nyapel. Mangke riyen dalang niku mboten perkara payu lan mboten ning darmanipun, Lho, lho. kabisanipun ngoten Ngono. nggih. Dalang. Sik, masalah ya yuk. Kalimantan yuk, ya apa bengi-bengi nonton ambek adus ngene yuk. Ya Allah. Endi sih warung gak ono. Wis mentas kon delok. Dados dalang nggih. Nggih. Oh, nggih. Tapi- Gagerake Surakarta napa gagerake? Mboten. Gagrake Jawa Timuran jek dongan. Malah nembe ngertos. Tapi kula nggih heran kok nek tanggapan iku kok mesti ana punden ae to, War. Aku kan dalang begebluk. Ya apa iku pas ruwat desa. Oh, sedekah bumi mesti tekek punden. Ngono lho. Nggih rumiyin lawaris lho niki. Ah sinden kupure gak lari gara-gara sinden banji lho aku. Iya. Ngapunten. Ngapunten, menawi Sindan Putri ngeten nek pun lenggah tempo plek. Lho. Kan pun tenang ngeten to, Mas? Ganteng semalam. Lah sindenmu banci kok longgo ngene kok umek kae ngopo to, War? Menakno oyote. Oyote kan ganjel ngono. Nggih. Nek kula tetep pengen ngertos, mangtularke kepinteran jenengan Cak Tawar, dados Mang Suluk utawi Mang Odo-odo sak pocapane njajal cara Jawa Timuran. Niku tetep kasanah budaya, yen kula tetep sinau lek niku. Ngaten nggih. Nggih. Ojo dalang gak payu ae lho emang. Isin aku. Tapi Mas Cahyo iki kepengin ngerti. Gak apa-apa ya. Ya gak apa-apa. Cek percaya nek dalang. Ngono ya. Weton SMKI arek STKW. Wah, elok kuwi. Ya apa? Tapi kon biyen kon durung lulus kok ditokno lha apa? Nyolong kendang. Wah, lah iki. Wah, wis iki sing marahi entek ngono kuwi. Lah gak dikiring pangan kok sapa sing dipangan yo kendang tak dol. Ayo. 8. Tuntak det 8. No nene. Jawa Timuran. Wadah. Jangan kanan ngono jaya. Dirungokno kok. Sinerang mangkodosi maniknya di bengkak guling. Nah, iki Jawa Timur langsung gadingan. Pauta mangkono sang noto nitik kereta ditarik jaran petang pekara. Apa tulis jaran abang kuning putih lan putih? Gadai kusir jenenge Kacip arane saka Gunung Merapi duweni pecut gumbala geni. Pecutan dibeti karo kadi penatasan dicengkluk kaya kuning dijebesno ceples kaya bledek suarane. Kepengin blad kebat playuning jaran tanggap kusir gepuk bokonge kenek kontole jaran tatong. Sik, iki sing marai rapayu iki. Lah sarung ngono kaya niku Jawa Timuran asli. Mloho apa sing diunek diwaca niku dalang sepuh rumiyin dalang wonten, sepuh wonten. Tapi yo iku iso kok alusno, War. Tau tak alusno gak kenek kok ya pancet ngene.
Niku dokumentasine wonten RRI Nggih, Surabaya. ngoten niku. Nggih, dalang sepurien. Dalang bawa. Ayo aja ditiru ngono iku dihalusno. Aja ngalang-alangno aku cantrike lho. Kok iso kon aku sing sinau nggon niku lho. Gapok bokong nek kontol jalan tak tong-tong. Iku temen nek gak kepercaya nek buktine iki lho. Nggo YouTube. Pot delok ndak? Endi? Kan pakete. Nggih, ngapunten ngoten niku dalan seput tapi zaman saiki dihalus. Dialusi meneh gak apa-apa. Nggih. Nah, iki waduh sindene ya Allah, iku kaya bojoku nom-nomane bojoku. Nggih. Nanjakne Waranggana men Lah, kancane nggih. jenengan nggih. Nggih. Mbak Diajeng karo Mbak Mbak- Okfa, ayo sing saka Mbak Tuban kali Diajeng. Surabaya iki. Ya. Nah, coba kaya apa men jumeneng. Ayo ngancani Cak Tawar karo Cak Kuprit. Ayo. Monggo mriki sami nembang. Cak, kendeken. Lho, Pongan. monggo Nah. mriki. Ya. Padha nyambut jai pongan. Atripe gedang godho telo. Atripe gedang godho krasa. Monggo sampur saklajengipun Dawah wonten meja kaping 9. Ngono wis langsung gendenge napa? Sami radeng tok tang wis kok ae. kenalno. Nggih, niku ditepangke niku. Ayo. Sugeng dalu. Waran dudu sugeng tawar. Tawar. Maksudnya niku selamat malam ngoten. Oh. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Ngaten. Niku nek wedok. Oh ngoten nggih. Nek lanang sugeng dalu. Oh sugeng. Oh. Sugeng. Mboten kuwalik to. Lho pripun? Nek iya wedok sugeng ya. Aja ngeyel tuwek kok ngeyel. Tuwek lan nok mulek e to. Asmane sinten? Nggih nami kula Diajeng Chandra Mulia. Wah, Diajeng Chandra Mulia. Puh. Kandha bojoku. Pauwan jenenge. Sinten? Pawuan niku lak nggone larahan to, War. Wong biyen kan ngono. Iya iya. Cok api-api jeneng nak jeneng Pauwan iku ae. Pokoke seger waras. Kewaras. Diajeng Candra. Halo jenengan dagelan nggih. Pun radianu ngoten kok. Pun Radio apa? Aja ngenyak aku lho. Anu, pun anu sae. pun anu surupe pun anu. Mati ngono. Oh, Sae. Tapi tahu mati niki Menate urip to? malih. heeh. Mulane nggih kupinge niku Rada pekok. mboten kupinge sing setunggal niku nyele kupinge kancane sing mati niku. Mati aku urip maneh apa dalaran iso urip Lah maneh. kok saged? Diketeri jeruk pecel ngene. Ketara War, kon iku mesti kupingmu wong kon tau mati. Eh. Kupingmu iku mesti. Apa? Nek gak krasa lara, berarti kon iku kupingmu dhewe. Nek lara, iku berarti kuping nyele kon. Mosok Iya, lho. Lah, iki berarti kupingmu dhewe. Ngene lho. gak krasa. Iki. Aduh, Lah, sing iki nyele kancamu sing mati nang kuburan iku mesti. Ngono. mecek-mecekno berarti kon iki. Lho kok kan. Mosok ngono. Masih kon iya. Ola apa? Gak lara Lho asli kupingku. kupingmu. Ayo, tak antem kon. Ayo sing iki jupun ngono, tak antem kon. Lah apa kok nantem iku? Lara goblok. Mengko ya papan. Diajeng Halo. daleme pundi nak? Kula si Tuban. Oh, Kota Ronggolawe. Wali. Ronggolawe. Kota Wali. Towak. Bener, heeh, tuwak. Sing hai. Napa niku? Lho, Ah iku penggaweanmu. Biyen tak dodono penggaweane Pak Tawar iki biyen. nggih. Tiada hari tanpa alkohol. Walah ngunjuk alkohol. Ciu. Saiki Saniki pripun? Wah, salat Oh, pisan. saniki pun salat apa salat. sak galon. wah tambah nemen kon. Nggih, nek lakon mboten main to sakniki Cak Tawar. Mboten Mas. Alhamdulillah. Rumiyin niku niki kan premane pasar krian. Terkenal Tawar Niki preman. ben tatuan tok, tapi saiki wis dibusak. Tak gosok. Terus kari nduk kene iki apa Tak iki? gambar masjid tatu masjid ini. Dodomu. Dodoku Ya kurang lengkap to War. Mosok- beniling. Oh, kate apa-apa. Oh, Oh, eling. eling rek ya Ah, Allah. mosok masjid tok ya Lu kurang gak komplit. weteng tak tabuk tak gambar beduk. Oh,
dadi komplit masjid beduk. Beduk. Alah ya cek kurang komplit lah ya tabuhe no ditato pisan. Napa tabu kate ditato langsung ngono. Waduh, nisore beduk kinceng tabune ana engko. Duduk. Tuban ya, Nduk? Nggih. Udah merit apa masih sekolah? Masih sekolah. Kapan? Wonten pundi, Pak? Jenengan wawanu to. Heh. Ngunjuk ciu sak galon. Heh. Layak pasuryane jenengan tek melumpuk ngono. Kelompok ro kon. Anek ora karo gak koyo telek pitik ngono ya apa sih? Padha kececer ngono. Oh iya. Tuban. Nggih. Sing sebelah takon. Blae asmane sinten, Indah. Bu? Nggih Rama, nami kula Okfa. Mati aku. Alah apa? Kenal aku koyo iki. Kenalanmu sing Koyo tepung karo kene. paring asma Nggih nami kula Okfa. dalemipun Wage. Sidoarjo. Loh. Wage Sidoarjo. Sak produksi ambek aku. Iya, sak kabupaten mbek kono. Kabupaten. Lah nggih tangga to, Mbak. Nggih, tanggane Rama kula niki. Kenal mbek anakmu ya. Kenal mbek anakku. Mbak Uta Nembang. nggih. Napa? Nggih. Lah niki enten pamundhut niki ya. Apa? Malah nuwun sewu kula wasih rumiyin. Niki lagi nobar utawi nonton bareng Bapak Mugito. Bapak Pandoli saking Amin Jaya Kalimantan Tengah nyuwun lagu Wuyung. Kalian Ninggal Katresnan. Niki khusus kangge Mbak Okfa Lica. Nggih, kalian Mbak Diajeng wonten saweranipun utawi taliasih 200.000. Wah, nggih. Arep pinangkane sing dhisik Pinten sawerane? 200.000. Aja lali. Nek disawer 200.000 aja lali. Ya apa, Cak? Lawake loro iku 75-an. Ya males ta lah. Kon kok nderemi semen lho kon iku. Lho nggo bensin muling kok lho. Duit wis entek lho kon kandok pereng. Nggih. Arep dhisik sing kok pinangkane, Nduk, cah loro. Nggih ninggal katresnan. Oke. Kau bertemu aku begini. Wah, iki apa Oh kok enak iso? ngene rek suarane Rama. Lumpur tubuh dan keringat membasah bumi. Di penjara terkurung terhukum. Engko tak WA ndak. Piye ra tutup iki lho. Monggo. Nggih, Ninggal Katresnan menika pamundhutipun, Pak, kula pinangkani. Ya, Ya, Nduk, digarap rong ramban, sepisan langgam, yang kedua engko garap jaranan. Wah, ya lagi tren iki. Ya, diwiwiti saking Okfa Lica dhisik, mumpung mboke iki nunggoni. Wah, ya, Mbak listening. Yo, disiana, Pak. Windan ana tak
Sembah nuwun Mbak Diajeng karo Mbak Okvalica. Wah iki generasi. Generasi. Ugi menika wonten dawuh lumantar WA saking pepunden kula. Bapak Kolonel Jatmiko. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh wonten Surabaya mugi tansah wilujeng lan slamet. Ngapunten kula nembe dugi wonten Sidoarjo jam 22.30 saking Jakarta. Weye. Salam kagem keluarga Pak Jatmiko mugi-mugi tansah pinaringan sehat, seger kewarasan. Ya, nggih, matur nuwun. Ugi menika Cak Tawar. Nggih. Wonten pepunden DPRD ingkang badhe kepareng nyumbang lagu. Menika dawuh saking panitia asmanipun asmanipun Piyayi Putri menika. Nggih, nggih. Mbak utawi Ibu Angelika. Bu Angelika. Nggih, monggo dipun aturi, Cak. Monggo. Monggo, Ibu Angelika katuran minggah wonten Bu Angel. pagelaran. Bu Angel iki. Wah, iya. Yo, hormate nganggo cublak-cublak suweng. Yo, dados. Cuplak-cuplak suwang keting kelenten pambuka tunduk kutel Pak Empole lalere sapa guyu ndelikake sir pandele kopong sir pandele kopong. Cuplak-cuplak suwang keting kelenten pambuka tunduk kutel Pak Empole lalere sapa guyu ndelikake sir pandele kopong sir pandele kopong sir pandele kopong. Selamat malam Nggih, sugeng dalu. Bu Wakil Rakyat. Sanes kula lho, kula niki mewakili wakil rakyat. Oh. Sing temen. Nggih. Lho, aku kate nyalokno Yan Brit. Napa? Tapi partaiku gak katut verifikasi. Lah partaimu apa to, Cak? Partai napa niku? Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Waduh. Lek disingkat apa kuwi? Empu elek ngono singkatane. Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Mulo gak diverifikasi. Elek. Logone yo angel iki. Logone angel. Kade tak gambar sosis. Digambar lemah napa niku? Sosis. Sampe gak usah ngurus Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Lajeng Ngurus aku ae lah. Mbak Angelika, injih. dalemipun pundi? Kula asli Surabaya lho. Oh, Asli. Enggih lho. Asli arek Ketok to, Pak. Surabaya. Dialoge kan ketok wis. Surabaya ndi? Menawa Wah, menawa tidak manukan lho. Tidak apa? Tidak manukan. Jerman no, Jerman. Jerman mek manukan. Sering nang manukan sampean. Napa? Sering nang Lah manukan. sekolah kula ten Manukan lho riyen. Hati-hati, Napa? isuk kembung. Mula nggawa Pak Pung. Tuh, napa niku? Kula mewakili nika pemuda ngaten. kula Bapak Nggih. Alfian Limardi, Komisi B DPRD Kota Surabaya. Bobo, Alfian Limardi. Oh, nggih, Pak. sembah nuwun, Bapak. sugeng tetepangan monggo mriki, Pak. Njaluk duwe, Pak. Wah, kuwi sini-sini ae. Katuran mriki, Pak. Tidak mriki, Pak. Monggo, Pak. Ndi? Monggo, Pak. Monggo, Pinarak monggo. mriki. Nggih. Petepangan, Pak. Monggo. Nggih. Nggih, monggo. Ah, Sesarengan kempal kalian seniman. Panjenengan DPR, Cak Tawar niki nggih DPR. Nggih. Ayo, lek panjenenganipun lek Dewan Perwakilan Rakyat. Menami Nggih. Tawar? Non? dagelan penuh rekayasa. Katuran minggah, Bapak. Monggo. Monggo, Bapak. Wah, nggih. Monggo. Kok yo ngasta dompet Cak Tawar kok. Wis Pak? jangan jagani kula niki. Pun kata-kata Pak 1 juta wis cukup kula. Monggo. Pak. Nggih. Alhamdulillah. Pak Alfian. Ya Allah, Pak Alfian Pak ambek Mbak Angel. Nggih, sugeng kula Bapak nggih. Monggo anu ngendika rumiyin no Pak Nggih. Alfian, monggo Pak. Takoni, Pak. Monggo, nggih. Pak, nek nurut jenengan perkembangan seniman ludruk kesenian ludruk di Surabaya terus pundi? Pripun? Gini. Katuran mriki, Pak. Niki. Tadi. Niki kedah wonten subtitele lho.
Bapak niki mboten pirsa. Apa subtitlenya apa? Subtitle bahasa Cina. Oh, Chinese. Sami kali kula. Waduh. Lah kok sih lho bapak lho putih wis ketok lah kok nireng kok ngaku lho. Aku kan biyen duwe seleb Cina. Iya. Selepe kobong katut gosong aku. Oh, ngaten. Tapi nek tak Cinanya marganya apa Cinanya? Chinese-nya. Chinese marganya Marganya Li. Li. Aku ceng. Kaya cemawe semen lho. Iku marga. Kok saya beda. Masih Ayo. kaya nduk Sumatera Utara, Batak iku ya ono Nainggolan. Ini kan margane macem-macem. Bahasanya beda. Munggo aku ngomongnya gak ngerti kono. Sing cheng chang po ki ki lu sing wo ting ting la dia cipoan. Maksudnya apa kuwi? Kene nek nonton peteng-peteng aja cipoan. Iku marga. Nggih, dawuh. Minta apresiasi Pak Alfian untuk Iya. kegiatan pada malam hari Malam ini ulang tahun KBS yang ke-106. Monggo Pak, silakan. Oh iya. Dawuh ya. Untuk KBS ke depan. Iya. Terus pundi Pak perkembanganipun? Nggih dicopot Maten, Pak. mawon niku. Mangke. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmah. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu Bagaswaras. Selamat malam Bapak Ibu semuanya. Nggih. Nggih. Senang sekali saya berada di sini bahwa hari ini kita bisa sama-sama merayakan hari jadi Kebun Binatang yang ke-106. 6. 6. Iya. Ya. Saya berharap bahwa ke depan dengan bersama-sama kita bisa memajukan Surabaya dan khususnya Kebun Binatang Surabaya menjadi kebun binatang yang terbaik di Indonesia, Tepuk tangan. Amin. se-Asia Tenggara dan mendunia. Itu aja dari saya. Terima kasih. Matur nuwun, matur sekelangkong. Nggih. Pelak macam Madura. Dari Cina cak Madura nih kan. Neka reng Madura. Kula nek kareng Madura cong. Awakmu Madura endi Jabar? Senep. Madura senep. Sumenep. Saking cepet dicong dadi senep. Kula nek kareng Madura nek kakek ring Cina. Mek oning cak Madura deremane kan. Iya. Oh tak todus sing Madura. Todus cong. Todus iku apa ya? Isin waro kok. Nggih. Nggih. Aduh. Matur nuwun. Matur nuwun. Ada perwakilan yang mau. Mohon maaf Pak Alfian. Ya, nggih. Nggih. Pak Alfian non sewu itu non sewu tasnya jangan ditaruh situ bahaya. Dekat copet Pak karena ya hati-hati. Nggih. Dalange ngelingno. Dekate tak sikat lho iki. Pon insap kok niki pun leren kok. Syukur lek ngono. Soale biyen tau nyopet sing dicopet makne dhewe kapok kon. Nggih. Nggih. Lapo bisik-bisik ku lapo. Bisik-bisik. Pantes dikeki piro tawar iki. Araya rono terus. Aku yakin. Enggak Pak Alfian merasa enggak Pak Alfian merasa kasihan apa enggak sama seniman Cak Tawar ini? Enggak sih. Alhamdulillah cocok Pak. Jos itu namanya. Rasane nang ndi lho DPR ngene iki. Gak ngono wong awakmu iku nyolong petek. Masih ngene kon nak mari tuku tanah sing nduk beno apa? Aku gak pamer. Kula wingi nggih tumbas tanah. Pirang hektar. Tuku sak kresek. Gak apa? Tandur kembang. Kok iso wong gak kembado kaya angel kok tuku tanah kon iki. Nggih. Lagunya apa, Mbak Angel? Kula sukani Langga Mujiwat nggih. Wah, nggih. Wong ngono kok gak melok aku Napa? awakmu lho. Teng wonten pundi lho? Melok aku 3 wulan dadi arek iki. Dadi yo. Dadi loro. Waduh. Suarane iku. Suarane ya, enak. sampai suara fasetnya nanti tak toto. Monggo. Mujiwat. Mujiwat. Kagem bawa napa mboten Mbak Angel? Bawa nggih. Nggih mawi bawa nggih. Wah, saya tahu jenengan aslinya penyanyi apa Kok sinden? ngerti lho? Jojo. Napa? Kula Dalang sinden kowe. kula terus pundi nggih? Sinden. Nggih tasih ajar. Nek ngomong sing ngene. Pancen sore mang ngombe jamu galian ngosek. Ajar gak apa-apa, jok nang ajar nang genggek-genggek iki lho. Mboten lho. Iya. Ngajar tembang, Mbak. Tembang. Monggo. Ayo. Dibedal. Nggih. Lagu.
Engko kebun binatang tak gekno lagu khas Surabaya. Mau digekno Napa? Mas Nggih. Cahyo Kuntadi untuk tembang Jawa. Engko tak gekno khas lagu Surabaya untuk Nggih. kebun binatang. Terus pundi? Sakmenika mawon. Ojo meneh gurung ngono ngene kok. Waduh. Wah, ketara lek materialistis Jan, tenan Bon, iki ora. Ayo, Nduk. Monggo bawani, Mbak. Monggo. Napa ngoten nggih. Tasipun nggih Pak Alfian atas-atas Pak nggih. Kula nggih ngelingno mawon. Pak Fian. Niki. Karo dewan kok iso ngawe Niku iki. lapo niku? Pinarak mriku mawon. Nggih. Monggo, Mbak. Doni Masmus dikaning Tepuk tangan luar biasa lah. Wah, Mbak Angel. Mbak, lek ngerti jenengan iso nyinden mau dandan kaya kancane ngene no. Ayo. Ayo ora ketang 75 entuk kudune. Ayo. Ayo. Wis ta Pak iki asli sinden iki. napa? Delok cengkoke eluke swara wis ketok. Kayak tau ketemu aku. Nuwun ndi lho? Heeh. Ten Jala Tunda. Nang Jawa Tunda ya? Iya kon. Oh iya. Nang kamar wong loro lho. Apa yo? Wong loro dhek kono aku kene ngono lho. Lanjut. Neno. Wah, jos lek iki wis, ya, Pak. Aduh, Pak Afian kok iso kenal iki sinden kenal nang ndi lho, Pak? Angel, Dalam. aku titip. Sampean kan asistennya Pak Afian. Terus. Agendakan kapan wayangan nanggap Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Itu aspirasi dari Gitu ke Aspirasi masyarakat cak loh. tawar niku. Loh, bukan, saya mewakili masyarakat. Oh, nggih, siap-siap. Ya tetep rencanane ku wayangan tapi gak gawe dagelan. Sing ngomong ngono sapa? Alfian. Lho, asisten ngomong. Iya. Nggih nden wayangan tetep enten dagelane cak tawar. Sopo sing Asistennya tadi lho. bojone Pak Alfian iki ngomong gak usah nganggo dagelan. Elektron ae campur sari. Wis. Bojone Pak Afian. Iya. Kondo, ibuke Pak Alfian iki ngomong. Wayang tetep ono dagelane tawar. Masih. Wis gak usah dagelan. Wis campur sari, ono elektrone penyanyi dangdut top wis wayangan. Pak RT ini lho ngomong aku. wah tekan RT barang. Ngomong. Pak RT. Ya wis. Gadik wayang, gadik dagelan, gadik elektron. Enak nek padha gak mbadoke kok. Wong di pasarno kok ngeyel kok niki. Heran aku. Ayo nggih. Ya Mbak Angel, ayo.
Wonten nggih. Tresnaku sundul Apunten Pak, tasih ajar. Nggih, kula percaya jenengan mesti urung tau melu wayangan nggih to. Dereng. Nggih nate kadang-kadang. Sing asring campur sari mesti. Nggih mboten Nggih. nggih mboten asring campur sari ugi. Lah sing kerep ngopo? Geblok. Lah napa, Mbak? Napa nggih? Nggih. Nggih, ajar mawon lah. Oh, kene dalem Surabaya to. Surabaya. Sik tak takoni, jing tanggal 28 niku jenengan nganggur mboten? Mboten. Enten japonan. Nggih. 29 29. Wonten ugi. Enten niku masalah 31. Mboten wonten. Lah, lek pancen mboten enten, padha kula nggih mboten enten niku ya. Lah, jagakno kok yo. Lecet. Aku pas Ana job berarti wis profesional. Amin. Kapan Kasih ya? ajar. kok melu aku pokoknya. Nah, kuwi tenan lek kuwi. Bubar iki langsung melu aku. Neng Ten ndi? pundi? Madura. Ngopo? Tak golekno celurit. Eman-eman lho ya. Piyayine ayu, suarane apik, alus. Ayo, aku seneng. Ayo. Alah. Seneng karo kabudayane. Nah, iki ya. Nah, ayo bacut. Ya, langgamipun, Mbak. Lam-lam minggu jiwa